sing megangnya mix santai aja nggak usah gemeter gitu loh. Anu Mas ngangge niki mawon penak ketoke. Nggih. Ya, susu kok ngantek papat iki kene barang. Sanes. Sanes nih. Iki apa iki? Niki napa nggih? Aja tersinggung lho, Nduk. Napa? Lah gede iki. Ayo nggih. Bapake niku tau tak banyoli guyu sprene sik kelingan. Bapake lak lemu Pak Gus iki. Wetenge lak gedhe. Pak kula iso mbedhek, weteng jenengan gedhe, jero isine mesti gajah mending ngono. Kok gajah Pak Dalang? Nggih. Buktine napa? Lah kuwi enek telalene. Ah nggih, nggih. Piyayine ning seberang. Bae tengmu, ayo nggih. Apa lagune, Le? Katresnan sejati. Katresnan sejati. Muga-muga ora mung ana ing lagu tumusa ana ing lelakonmu cah loro. Ayo nggih. Ya ampun. Winong sok calone leren anggene nyinden dadi juragan warung kuwi. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Iya. Maka diaturake Winong Arya dalam Katresnan Sejati. Yo. Lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Ayam panggangnya kula maringa usana gawe susu jeruk bulan ing wayah wengi nasi bakar nambahi kesengat iki kampul gula batu sebujanan dengan
di mobil. Yellow. Ayo ya. Aduh. Kayak Ivan Gunawan.